laguning alam kaya wis tinata tataning lagu kabeh dadi pralambang dumadining lakon jagat saya peteng pitung dina udan wor lan lesus kaya-kaya bisa mbedol gunung Mangliawan giris miris para kawula ing negara Pancawati awit kaserang pagebluk Mayangkara dahuru terus lumaku ruhara sangsaya ngombro-ombro bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Sri Rama Wijaya sayekti datan bangkit jumangkah kaya-kaya disrimpet sikile kejeming jaman wengi sing kahanan kaya-kaya jagat Pancawati arsa diwalik Prabu Rama kuwi wis tuwek. Kowe ngerti apa ora? Prabu Rama kuwi wis ora kaya biyen. Apa sing kok arep-arep saka wong kuna sing ora iso maju? Iki wis ora bakal bisa gawe mulya. Saiki aku karo kowe. Saiki aku karo kowe butuh urip sing cetha. Lakuning negara wis kaya ngene. Pemerintahan kaya ngene ora genah kaya ngene iki. Cetha, genah iki wis ora ana apa-apane. Cangkemmu menengo. Kodrat nadyan silih bapa biyong kanini sedulur yang sana kalamun muruh
jagat pasesaning Abathara jagat Yayi Sugriwa Lesmana apa dene sira Anoman? Waduh, Gusti kula Sang Marteng jagat, mundi dawuh timbalan Paduka? Wonten timbalan ingkang adhawuh Duh Kaka Prabu? Nun inggih, wonten pangandika ingkang hadhawuh sinuwun. Kabeh padha midhangetna. Anane aku mung tansah meneng, kejaba bingung rasaku anggonku nyawang kahanan iki, nanging uga mesgul jroning nala. Pangarasaku anggone Prabu Rama nyekel peperintahan negara Pancawati iki wis ndak tindake kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati. Parandene negara Pancawati kahanane malah kaya mangkene, remuk bubuk dadi rempon. Wis akeh para kawulaku sing ora percaya marang Sentana Praja. Sak rampunge Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gugur duk rumuhun, ndak kira kahanane bakal nemu raharja lan bagya mulya, nanging malah luput saka kudangan, merucut saka gendongan. Uripe titah ora pernah ngendi-ngendi papan kebak Bramacurah. Ketambahan larang sandang kelawan pangan. Negara kejiret kelawan paceklik. Yayi, kira-kira banjur apa dosane Prabu Rama Wijaya iki ya Di? Hangudari Tyasra riwut Urwaderawat wawahati wedi lamun kauningan mring hambek ngumaladi tanwandi binaradi bloko kajurnan kang hambek juti aduh Koko Prabu jimat pengayoman kula sayektinipun kula kang rayipun Lesmana Widadda ingkang kedunungan lepat awit kula jejering kadang anem ingkang paduka percaya kinen jejekaken negari Pancawati parandene kula mboten saged jumangkah anyirep sedaya pagebluk menika duh Koko Prabu sinuwun
nyuwun pangapunten. Sejatosipun paduka menika mboten lepat. Paduka menika mboten lepat sinuwun. Malah rumaos kula. Malah rumaos kula para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat. Dupeh urip ana jaman ingkang sarwa maju. Dupeh urip ana jaman ingkang sarwa maju lajeng kebat kliwat rumangsa mardika samukawisipun. Akeh wong cilik sing wani marang panguwasa ical raos tata krama nek ora seneng lambene mung waton jeplak. Nyuwun sewu sinuwun, miturut gagasanipun Anoman wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau inggih awit wonten saperanganing pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi. Anoman mingkema sing dadi lambemu. Kowe aja waton ndak po Anoman. Duh Koko Prabu, sejak wonten sapirangan punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak. Wonten ingkang ngelincati janji lan sumpahipun. Wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang ngingar-nginger ngrusak tatanan ukuming nagari. Inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula. Duh Koko Prabu, malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran. Nanging malah saged luar saking pakunjaran labet sami pidak jempol gedhek antuk miwah dipun ayomi kalian kegiatan sak nginggilipun dosinuwun. Agyat ori sangape rangu ori nanggul ginempet hampit do sangrep naning bawono wis yayi wis kabeh padha cupeten. Kabeh kang diaturke Yayi Sugriwa, Yayi Lesmana kang sarta Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira. Kahanan Pancawati kang nedheng ke Taman Pagebluk. Kahanan Pancawati kang nedheng ke Taman Pagebluk gedhe kaya mangkene iki sejatine krana ditinggal dening Sang Jiwa Minulya. Ditinggal kelawan Sang Jiwa Minulya wong buga sampir ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Wiwit Dasamuka gugur Yayi Sinta tak boyong temahan aku lestari dadi ratu ana Pancawati kene. Ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati. Kakang Semar sak anak-anake Nala Gareng, Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh saka Prabu Rama Wijaya. Yayi, miturut pangeranipun Kakang, negara iki bisa waluya jati kaya duk ing nguni
yen to Prabu Rama Wijaya lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badranaya maneh Yayi. Duh Koko Prabu, menawi tetela mekaten benjang dadak ngentosi menapa dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya tetep badhe kula boyong wangsul wonten ing negari Pancawati mriki duh Koko Prabu. Nderek sumela atur sinuwun. Kula midhanget pawarta bilih sakmenika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng. Mila menawi wonten suka lilaning manah kula sagah dados duta utawi utusan paduka kinen boyong Kyai Semar wangsul mapan ing negari Pancawati mriki malih duh sinuwun. Iya yen pancen kaya mangkono Sira Lesmana lan Anoman enggal budalo nganggo tekad satriya tanah Jawa. Apa wae kepinginane Kakang Semar turutana. Watone Kakang Semar Badranaya bisa bali mring negara Pancawati kene ya Yayi. Yayi Lesmana lan Anoman.
Sumarepa Kresna duh kusuma swara bareng gayeng gayung syukur yen ingsun kang nyucup aja mung kang ning dada raja kecul ing Medyun dewa kang nyangga bawana prayoga saya tumurun Yuwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun. He pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah sigit, pulunanku bocah Jentara Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang adhawuh wa Prabu Sri Bathara Kresna amiji dumateng kula pun Gatotkaca. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake krana ana babakan kang bakal tak rembug marang jeneng sira Gatotkaca. Sumangga kula aturi paring dawuh Gatotkaca arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun wa Prabu ing Dwarawati. Ngene ya. Ing ripalungguhan iki pulunanku Gatotkaca ngrasake kahanan kang kepiye? Ing ripalungguhan iki pulunanku Gatotkaca lagi ngrasake kahanan utawa swasana negara Ngendraprasta kang kaya kepiye mara coba kandhakna Gatotkaca. Nuwun inggih, Wa Prabu. Dinten sakmangke kahanan negari Ngamarta. Nedeng ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak galak pedhite. Kumitir Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh bingung bilung-lungan. Para kawula, para bebrayan agung ingkang lenggah wonten ing negari Ngamarta. Kowe yo ngrasake kahanan kang lagi nglimputi negara Ngamarta iki, Gatotkaca. Nggih, lakar kados mekaten. Pagebluk mayangkara pacoban silih gumanti kang animbrung wonten negari Ngamarta. Ngamarta nedeng kalimput ing paceklik. Larang sandang kang sarta pangan. Para kawula siyang nadang nedeng ketaman sakit dumugining pralaya. Boten wonten ingkang saged dados tamba niki kinten-kinten perkawis menapa duh Wa Prabu. Sumangga kula aturi paring dawuh Wa Prabu. Miturut panjenengan
kahanan negari Ngamarta ingkang beneh kalian padatan mriki ibarat kodrat napa saged dipun wiradati, ibarat lara napa saged dipun tambani. Ngene ya Garuda ngene. Wis sawetara wanci Kyai Semar Badranaya momong pepundhenmu para Pandhawa, nanging upama wong kerja ngibarate kaya wong magang. Ora netep ing negara Ngamarta. Nanging isih lenggah ana sudunge Karang Kadempel utawa Klampe Sireng. Kamangka kiblat papat 5 pancer wis ngawuni-ngani. Sapa to Kakang Semar Badranaya? Nggih. Sapa to Kakang Semar Badranaya? Kakang Semar mujudake dewa kang asalira titah. Krana Kakang Semar kuwi sejatine panjilmaning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman kang sarta katentreman. Maknanipun kados pundi? Ngene. Tak kira kahanan Ngamarta bakal tentrem lamun to Kyai Semar kasembadan kaboyong ana negara Ngamarta dadi pamonge para Pandhawa sak wutuhe Garuda. Lajeng kersanipun Wandwarawati kadosa pundi? Jeneng sira Gatotkaca tak wenehi pakaryan. Gatotkaca sing banter pelayumu. Mara gage kowe lumarapo aning Karang Kadempel. Kyai Semar boyongen tumuju mring negara Ngamarta. Trawaca dawuh pangandika paduka. Kalilan Gatotkaca nyuwun pamit saha tambahing pangestu wa Prabu. Lelungsen ndak bebakali duga ginawa. Ngati-ati aja nganti keri budala dina iki Gatotkaca. Sang Gatotkaca demen mapakar kosupa
sewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira alon mijil langenira sang pati
gina ora bak Badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana negara Ngastina ananipun eyang ora gage-gage ngucap amarga sesek dadaku. Apa to sababe kang kaya mangkono? Krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki. Nger. Mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur lan makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Nanging nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang. Nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen, babar pisan ora ana sing cumentel. Ger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo rasa katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora duweni rasa welas asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi mbuh cepet mbuh ora mesti bakale ngunduh wohing karma pala. Kulup Duryudana nek tak glejah
yen tak teliti sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang boga tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastina Pura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa ingkang nerak pacak nrajang perbatang dikandhani malah banggel mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh lan brama curah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga sakehing ruhara mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon nggih ngaturaken panuwun dhumateng Kanjeng Eyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dhateng Duryudana sakadang Sata Kurawa iya Putu Prabu iya namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana dados sumbering kerusakan negara Ngastina nyuwun sewu kula boten condong Duryudana boten rumaja menawi Kanjeng Eyang Bisma paring dawuh wis dielekke karo sing gawe urip liwat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bebener nyuwun sewu sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik menika boten ngemungaken dhateng Praja Ngastina nanging kathah negara sanes ingkang ugi ketaman paceklik malah kepara kula nampi wangsit saking dewa negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged boyong pamong tumuwuh Kyai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya pramila Kanjeng Eyang slendro ingkang raos slendro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi gandeng wangsit sampun dipun tampi kalian Nalendra Ngastina Prabu Duryudana ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kyai Semar Badranaya mapan wonten ing negari Ngastina mriki mindah bombong ing manah menawi Kyai Semar purun tumut kula mila Kanjeng Eyang Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh srana menapa ingkang kedah kula lakoni supados Kyai Semar purun kaboyong mapan wonten negari Ngastina mriki Kanjeng Eyang Bremara reh mangosomya ngambreng kadi karonaning kaswahasih ring marga hemeletgung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya
mangrangsang wahaya umyus hamara maya hanto putu yen perkara arep boyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone Kiai Semar apa gelem gage ora arien atimu Duryudana nadyan pun eyang sarujuk lan Duryudana kepingin ning Kakang Semar apa gelem jal saiki glejahen kawit biyen mula sing dimong Kiai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo paugeran satriya sing tansah ing lair angudi karya ing batin nangesti Gusti satriya sing manut kelawan dharma kamangka dharmane satriya kuwi yen ora kleru ana cacah 5 siji ya kuwi rumeksa rahayuning bumi kelairan kuwi dharmaning satriya angka 1 dene dharmane satriya angka 2 ya kuwi ngayomi para pandhita kang mangun tapa brata dene angka 3 dharmaning satriya kuwi tresna asih mring para kawula angka 4 setya tuhu netepi janji lan dharmaning satriya kang pungkasan angka 5 tunduk ing bebener adedasar adil kuwi kabeh dharmane satriya kang sejati mongko nek diglejah siji mbaka siji bab rumeksa rahayuning bumi kelairan satriya Ngastina sing jeneng Kurawa kuwi ora tau gelem ngreksa marang negarane malah kepara nek negarane ketekan mungsuh para Kurawa malah golek sambatan angka 2 dharmaning satriya kudu ngayomi pandhita sing ndok ayomi kuwi pendhita sing model piye Duryudana sajeke Begawan Bisma ana negara Ngastina kene aku durung tau weruh kowe ngayomi pendhita sing bener becik tumindake sing mbok ayomi mesti pendhita sing malian-malian nek teko mesti jame yo yah mene iki sing mbok ayomi iki pendhita malian tekane mesti adate yo jam yah mene iki aku durung tau weruh kowe ngayomi pendhita sing bener lan becik tumindake sing mbok ayomi pendhita sing merenges munggah setinggil galeah sapa wae pendhitane Dewa Kumara Dewaningrat Gura Dauna Resi Lumana wis sapa neh aku iki niteni angger kok ana pendhita gruyuk-gruyuk munggah setinggil Ngastina sing pengen bantu paduka putu Prabu ki ping pira nganti aku judeg timbang rembukan karo pendhita sing ora genah aku luwung bali nyang Talkanda ping pira lakon kaya ngono kuwi ping pira hitungen Wahyu katentreman nganti pirang jilid leres niku. Wahyu katentreman niku berjilid-jilid. Nganti sampake ping 17. Lah iya. Sing mbok ayom iki pendhita sing gruyuk-gruyuk. Wiwit sore
Semar kir gerobak wis dipapak wonge towek. Wah, nek sumbar. Iki lho apik barangku. Bareng tibaning data bruk. Ora merantasi gawe. Kawula nyuwun sewu Panembahan. Sengkuni piye? Menawi saking pemanggih kula Semar niku nek dikepenake uripe mesti purun. Urung mesti Sengkuni, urung mesti. Kowe ora weruh Semar kuwi sapa? Kowe ora weruh Semar ki apa lan Semar kuwi sapa? Semar kuwi ditembangke saenggon-enggon kanggo patuladan. Gambare Semar kanggo tulodo ning ngendi-ngendi. Disawang kepenak ambak arepa wujute ora bejaji ning gandeng ana sorot pepadang kang tuwuh saka kuncunge Semar mula saenggon-enggon kae tetep dadi pamong digugu guneme karo wong akeh Semar kuwi manggon ning ndi ae marake tentrem wis rungokno Sengkuni luwih dhisik Kakang Durna Semar kae iki wong gombal wong nyerantil, wong kekurangan, wong keserakat, wong ora duwe, wong kakean utang. Semar kae yen diboyong ana kutha Gorongastina banjur dimulyake, keceh bondo rina wengi lan diseneng-senengke atine, dicukupi kabeh kebutuhane. Tak kira mesti Semar mesti gelem diboyong mrene. Kowe nek ngukur Semar aja nggur saka penyawangmu, Semar kae jiwa minulya, Dewa kang asalira titah, titah kang umur dewa. Upama Semar iki kepengin dadi dewa, ora mudhun ana Madyapada, ana kayangan kono, mesti kabeh dewa padha mundi-mundi karo Semar. Kabeh dewa nyembah-nyembah marang Semar Badranaya. Apa ta sababe kaya mangkono? Semar kok mung trima dadi batur, Semar kok mung trima dadi pamong. Krana niyate Semar gandrung marang katentreman, gandrung marang karahayon. Mula akeh wong sing padha majang kang sarta gambar tulisane Semar. Kang mengku teges Semar sengsem barang kang samar. Uga akeh wong-wong sing padha majang gambare Semar. Akeh ning dalan-dalan. Tuku emas Semar. Mesti do kabeh do akeh sing majang gambare Semar. Mergo akeh wong gandrung karo sang jiwa minulya. Semar sengsem barang kang samar. Tuku emas Semar. Apa ana tuku emas Sengkuni? Ora ana. Lho kur gabrus sore tok. Kakean cangkem wis sore. Umuk kabeh dumuhi ngalor gitu. Kilo. Tibaning ndata pruk. Nek Semar angel nyuwun sewu. Anake Semar didhisikke luwih dhisik. Anake Semar sing ndi? Ayo Gareng apa Petruk apa Bagong. Kae nek diiming-imingi bondo mesti gelem. Nek anake wis gelem rene mesti bapake katut melu mrene, Gareng kae mesti ya gelem. Gareng kuwi sapa? Lho Gareng kuwi ya anake sing barep. Oh ya bola bali. Kowe urung tau maca surasane tulis ana buku pustaka Darya lan kowe durung ngerti karo sapa sing dicekel karo Semar. Semar kuwi nalika tumurun ana Madyapada disangoni cupu Manik Astagina karo mbahne sing sawape ana 8 perangan. 1 Semar ora iso kluwen, 2 Semar ora iso ngantuk, 3 Semar ora bisa ketaman asmara, 4 Semar ora bisa susah, 5 Semar ora iso kesel. Kang angka 6 Semar ora bisa lara, angka 7 Semar ora kepanasen. Angka 8 Semar ora bisa kademen. Lah, 8 bab iki mau ndadekke Semar kang tetek anggone tetep ngemong marang satriya, satriya kang sejati, satriya kang luhur sing dadi budi kelawan pakertine. Nek ngono kuwi mung jimat. Jimat-jimat kaya ngono iki saiki wis ora ana dayane apa-apa.
Upama ana dayane ngono kuwi wis winggur biyen. Saiki aja mbok jagake banget-banget dayane, ngono. Aja mbok jagake banget-banget. Semar ki ambak sekti, ambak duwe keluwihan, tinggalane mbae. Jarimu ora bisa nandang asmara, ora bisa kesel, ora bisa ngantuk lan sak liya panunggalane kuwi mung jimate mbae. Kuwi upama ampuh kuwi ya nggur biyen. Ning jaman saiki wis ora ana guna paedahe. Wis pirang-pirang wong medhayah nggonku wis pirang-pirang nawani pring pethuk wis pirang-pirang. Nawani kol buntet, brengos macan putih, tangkur boyo. Apa meneh sing nyaron kuwi arep golek ning Gunung Kawi. Anti karen kowe ora percaya karo bab-bab sing ngono kuwi sing nguni. Ngene, saiki sing wigati ngene. Piye carane supaya Semar gelem melu karo negara Ngastina? Ning yen saka patokane Sengkuni, watone Semar sak anak-anake kabeh diwenehi omah sing becik, magrong-magrong disandangi sing wutuh. Semar dimulyake, Semar diwenehi mangan sing sarwa enak, dhuwit sing sarwa kecukupan, menyang endi parane? Wong urip sing digoleki apa mesti wae Semar gelem diboyong mapan ana negara Ngastina kene wakni Gondel. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadahange Panyayah tunggel ibu Suwiteng Sri Kurupati Haning nagari Ngastina kinarya gol agel Mangya tarajating mraja kawuryan wasanyaruri Rorah pangrehing ukara karana tanpa palupi asilar-asilar putih
mangandur lagu ning angin kukur agraning arga Guru-gur neta kagiri-giri Amit pasang Kalimantabik sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang tuwang Yayi Prabu Kakang nganggo Karna Basusena kados pundi inggih paripaksa radi majeng anggen kula pinarak awit selak boten kiyat anggen kula angampah kepingin atur dharma bekti konjuk Yayi Prabu ing Astina liripun kados pundi Koko Prabu Yayi menawi namung babakan boyong Kyai Semar Badranaya benjang dadak ngentosi menapa ra kantos sakmangke ingkang sagah bidal wonten Karang Kadempel utawi Klampis Ireng sedyaning manah dereng lega raos sing manah menawi dereng saged hamboyongi Kakang Semar tumuju wonten ing negaring Astina mriki niku sing kula jaluk Semar mang boyong mriki nun inggih ngestaken dawuh amit madal pasilan mboten langkung namung pamuji kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Dipati Basukarna Pandita karya langsit Pindha kumbang ajaping tawang susung angin ngendi nggone miwang kali ingkang gung Kaki Prabu kula wonten dawuh Kanjeng Hyang ya yen wis pancen kenceng sing dadi niatmu supaya negara Ngastina bali tentrem kowe kepengin boyong Kyai Semar Badranaya pun eyangmu meminta marang panguwasaning Gusti muga-muga bisa kasemdadan sedyamu ngger Jaka Pitana nggih ngaturaken panuwun Bapa Durna kula wonten dawuh tinimbalan anak angger mangsa Baranga anggenipun badhe meminta dhateng Sihing Bathara supados kasemdadan sedya kula anggenipun badhe hamboyong Kakang Semar tumuju mapan wonten ing negaring Astina mriki. Oh nggih. Pancene ditunggoni Semar niku teng ati saged ayem teng ati saged tentrem. Lho nggih Paman Sengkuni. Aja nekake lakune Kakang Karna Basusena. Mangsa Baranga Sata Kurawa anggone padha ndombani tindake Kakang Basukarna tumuju mring Klampis Ireng. Kawula non dhateng sendika ngestaken dawuh. Kartomarma kula wonten dawuh Ka Prabu Bubarna kang padha nggantung sibuk. Panjenenganing Sun Harsa kundur hangenaton ngestaken dawuh Ka Prabu kang rayi Hamid madal pasilan. Gandanya sekar kehadung Kembang,
Dong dawuh man. Hoi. Hey hey. Hey hey.
Redo mawur mangawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panjriting turangga hesti menyemang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Tuwaja lelayu sabit Ikut ladalah Manharya Werta Manharya Werti Paman Harya Sengkuni ingkang sampun medaling jawi kula satriya Banjar Junut pun dursasana nyadong dawuh Paman kados pundi sing perembakan ingkang mapan wonten ing nagari Ngastina Paman Paman Harya Sengkuni la Paman Cengkuni dos pundi Paman Cengkuni kados pundi pirembakapinipun wonten ing pacewakan kula pun dulma gati nyadong kabal kados pundi Paman Cengkuni kula satriya tirta tinalang pun karata marma nyadong dawuh kula pun Jayadrata nyadong dawuh Paman iya kabeh sata Kurawa kabeh wae ndak jaluk aja padha saur manuk tumuli rungokno gatekno kang sarta nglakonana ing ripalungguhan iki Kurawa kabeh padha tak perintah ya kuwi ngombyongi lakune kakangmu Ngawangga Karna Basusena kang bakal tumuju ana ing Karang Kadempel dateng Karang Kadempel badhe wonten perlu napa man perlune ora ana liya kejaba mung boyong Kyai Semar Badranaya merga kowe kabeh para Kurawa wis nyumurupi dhewe dina sak mengko negara Ngastina lagi ke Taman Pagebluk Mayangkara negara Ngastina lagi ke Taman Paceklik kamangka nggih kamangka anak Angger Prabu Duryudana nampa pangsiting dewa Ngastina bakal bali pulih kahanane yen to ketunggon wong boga sampir si Semar Badranaya mula Dipati Karna minangka dadi wakil saka negara Ngastina bakal tumuju ana Karang Kadempel mboyong marang Kyai Semar kuwi mau dur lah dalah kamangka ingkang ke Taman Pagebluk boten ngemungaken negari Ngastina kemawon manca negari saklintinipun Praja Ngastina ugi kesrambah wujudipun pagebluk mangke gek-gek wangsite padha piye Dur negarane bakal tentrem yen bisa ketunggon Semar Badranaya temahan sing duwe kepinginan boyong Kyai Semar boten namung negari Ngastina kemawon Paman mula Kurawa tak kanthi ngombyongi Dipati Karna njagani yen lelakon kang kaya mangkono yen iki mengko ana liyan praja sing uga bakal mboyong kiyaine Semar. Tegese dadi pepalang anggone negara Ngastina bakale bali tentrem. Mula yen ana sing malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya Gandewa, pengen uga mboyong Semar Badranaya Kurawa enggal jumangkah Kurawa enggal kumrembyah. Makaten Paman Dursasana iya. Mula Kurawa kabeh ibarat wong dandan aja kok kendhone ning malah tumuli kenceng ana. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh Paman metu njaba. Kirapna para Madyabala pisan dandan kapindho mlumpuk katelu kabodholake non Hamid Madal Pasilan. Aja kaya bocah cilik sing dadi lakumu Swatama. Kumrekang bala lumares Budaling pra
sakehing prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra Naro,
Yo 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 yo. Mampir